Pak Bayan Kanten, selamat menikmati pagelaran dalu menika. Suwe ora jamu pisan kok ya ketemu pisan kok ya wis marah-marah. Lah nggih kok rumangsane. Aku ngerti. Piye, Be? Bengi iki kowe nggawa Dwijo Laras 50 tahun yang akan datang. Lah kok 50 tahun yang akan datang lho. Dwijo Laras iki biasanya kan nom-nom. Ya gone Mas Anom Dwijo Kangko kan nom-nom. Lah iki sing nom kok ditung 1 2 3 kabeh mambu lemah kabeh. Jenenge iki regenerasi nyengkuyung ya Be ya. Iki nyengkuyung rumasane kok suwi ora ketemu Mas, ketemu pisan kok sia-sia kaya ngene. Kaya bagus-baguso dhewe. Bagus-baguso. Kaya ganteng-gantengo dhewe. Ganteng-gantengo dhewe piye? Klemben-klemben roti-roti biyen-biyen saiki-saiki. Tinggine munggah amben, gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumahke, ngomongnya digenahne. Timun sigarane ndang disabun kagungane. Lah ngapa kagungane kok? Ayo bangun negarane. Yo ben wong nesu bebas. Ayo timun sigarane ndang disabun kagungane. Mangan roti ayo bangun negarane. Yo ayo bangun negarane. Mangan roti dicampur tempe. Sorry ye, iki lho gambarmu. Ayo rasa digagas, Be. Lah gayamu. Kaya iso ngendang-ngendang dhewe ya, Be. Pinter-pinter ngendang terokno mangkene pancen kowe dosen. Pak Gatot Pak Gatot Pak Bambang Pak Bambang suwi ra tau metu lho iki mare. Pak Bambang tuku gedang.
Lah isone Siti mong Dosen lho Be ku Be. Paling isone mek kuwi tok ya, Be ya. Nggih Siti. Heeh, paling. Pak Bambang tuku gedang-gedang ditugel-tugel, ceblok-ceblok. Gedang-gedang ditugel-tugel, ceblok-ceblok. Loh, Syukur kowe iso lho iki, Bos. Iki lho. nah, kek rupane kok takir plontang kok pinter ngono ya. Ngwece lho iki kendange Mas Bijo Kangko kok. Jam 4 kluget-kluget. Iso Be. Dosen kok padake. Pisang kas. Nek iso bojone TB pek. Aja. Lho, nek sampe kowe esuk bojone dalang lho pek. Ngono cangkemmu. Bojone kancane ditawake. Lah sing nganu Kowe bang ra diurusi ngono. Tak urusi masane. Bojone Kang Pak Bambang potong rambut. Pak Bambang potong rambut. Lho sik. Piye Be? Kowe iku budhek apa piye to lho? Rada cedhak Den krungu rada cedhak Pak Bambang potong rambut. Potong rambut. Rambut. Apa? Rambut. Kuwi yo rambut cuma nggone beda goblok. Ngawur iki. Sik ora usah digagas kok. Kowe lujeng dalu Mbak Cange. Wis sing dalu, Mas. Wah, Mas Lendro alhamdulillah iso ketemu ya, Mas. Nggih saged silaturahmi kalian Ket bar anu kalau ket bar poso kae awake dhewe ketemu lagi iki lho. Peh iso nganti keuangan. Aku kan impen-impen ngono kan ya. Sami lho kula ningali Kula TikTok nggih ngantos titiyoni gondoyone pun tajem. iku rak ngipi lho iki. Wis sundulan. Wah, alhamdulillah saged silaturahmi kahanan dalu punika luar biasa Mbak Cange. Luar biasanya apa, Mas? Walah sedaya panitia melempak dados tunggal panjenenganipun Pak Lurah ketua panitia iki ngerti rawe. Sapa? Pak Sentor. Heeh, Pak Sentor. Wonge piyaine grapyak semanak ming omong ae. Rane entek. Dalu niki ruwame, Pak. Piye kanane Bi? Jii ruwame mriko. Nyapa tekan JI lho kahanan dalu punika Luar biasa saged sowan teng kene desa Sumberingin. Sumberingin. Sowan teng kene Pak Lurah kanca kula piyambak. Weh, Pak Joko. Joko Waloyo. Yo niku kalih kula plek Loh. kanca kentel. mongko kowe omahmu Tuban lho. Tuban karo Blitar ki adoh lho. Kok iso kentel-kentel kok apa? Lak sakniki mbiyene sadurunge dadi lurah kan niki periode pertama to, Pak. Iya. Pak Joko Waloyo sadurunge dadi lurah. Kuwi karaku ning warung dangdung iki ora tau mulih, Pak. Sik. Teng kafe dangdung iki karo apa totok sapa iki sebut? Totok jembret. Totok jembret ku wah niku, Pak. Ora tau mulih tenan niku. Kuwi ngendi to kuwi? Lho, sampean ra ngerti. Walah, kang gaul sampean iki. Mas Kangko ora tau ngono kuwi. Wong sabaku pondok kok moto koyo ngene ya. Mas Kangko ora tau sobo ngono kuwi. Maine dene ning omah online. Dadi luwih cepet iso ndeloki rupa. Ngawur ae Pak Joko, Pak Lurah, Pak Totok Jembret ki piantune ra kaya ngono kuwi kok. Lho tenan lho Mas. Aku tau tokone warung dangdung, kafe dangdung ning. Saniki pun tutup, Pak. Riyen Wis aku buka. liwat kono iki disopot rambutnya dawa. Di sapa piye? Mas Tanjung Perak kapale kobo. Heeh. Monggo pinarak kamare kosong. Warung dudung. Aku terus tak jawab. Piye, Be? Tuku dukup katutan klopo. Maksude Mangke kula mriku kali Pak Joko Waluyo arek-arek. Cek audit, Pak. Cek audit. Pancen bener kok Pak Pak Kangko. Ngopo? Pancen Mbak Limbuk. Pak Joko itu adalah orang yang hebat. Hebate. Riyen niku apa niki nyopir bis niku 23 tahun. 3 tahun. Mula sakniki Iya. nyopir nggone warga nata masyarakat alhamdulillah luar biasa. Betul. Ngerti garwane rawe. Oh, Bu Sulis. Wonge lemu, Pak. Oh iya. Wah, wayangan ngene iki gawe gelang sak lemari digawe kuwabeh. Dadi nyalami monggo-monggo lho krimbing. Mriki sing lemu loro, Pak. Sapa? Siji Bu Lurah, loro iku Febri. Kaur umum. Oh iya. Kowe kok kenal to, Be? Kok kenal lah fotoe gede-gedean bokong lho, kok wedi lho. Tapi saiki kan Bu Lurah wis gelem apa iki gelem Senam, nggih Ah. senam teng Balai Desa, Pak. Iya. Wah, luar biasa bengi iki. Ya. Iso sowane kene Sumberingin, panggih kalih bolo kula Pak Joko. Sapa? Piyantun kok menenge ra umum. Oh, Pak Lurah kok. Lho air tenang menyanyudan iki ngono kuwi. Saestu anteng meneng saking menenge lho Pak tanggane ra ngerti utange Pak Joko iki piro. Apa lho iki? Pak Joko ki ya ora ndek utang yo ngawur ae. Maksudnya utang janji kepada masyarakat yang belum terpenuhi. Oh, utang visi misi yang belum terpenuhi. Lah, Ya. sebagai seorang lurah. Wong lagi satu periode kok ya Mas Kangko. Ya, iki. Nek wis 2 periode insyaallah dengan berjalannya waktu nggone ngemban amanah ning nggone desa berjalan pembangunan infrastruktur semakin di depan. Betul iki luar biasa. Biasane nek niki kan diseling, Pak. Heeh.
saiki wayangan sok ben pengajian. Iya bener. Wayangan pengajian. Bener. Kuwi budaya karo agama kuwi bersanding dan berseiring sejalan. Berjajar. Wong niki enten sing rada Pak. Hah? Mbah Lurah Sumberjo. Lah ngopo kok nesu lho? Gelo karo Mas Kalinggo. Lho sebabe apa yo? Mosok Sumberingin dikeki Mas Kangko. Mas Kangko. Purworejo dikeki Mas Yoyo. Mas Yoyo. Sumberjo kok malah pake lho. Kayak ora ono dalang liya kowe lho. Lho, asepe lho. Loh, asepe tapi gengsinya ya to. Lho, padha-padha lek sak omah ya ora masalah to. Lho, Mas Yoyo larang. Mas Kangko larang. Mbah Sukron separuh wis urung ngaruan iki. Labemu. Sing ngawur iki kowe. Lah apa? Mbah Supron ki ndorong putra-putrane piye ben berkarya lebih baik. Nggih niku Ora tapi masalah rego. tenang Mbah Lurah Sumberjo, sok ben gantian Mas Kangko sing kono. Wis beres pokoke. Gampang mula Apa-apa iki gumantung lurahe Purworejo Kalinggo kuwi ya. Nggih. Wah niku Manut kene. mula ya awake dhewe melu ndonga ya Mbak Cangik, Mbak. Nggih no, nggih no. Wah, iki kajate rak tasakuran bersih desa Mas. Nggih. Wong ki wis ana dalile la in sakartum la ajidanakum wala in kafartum inna adabila sadik. Pucet kowe mripatmu mendulu ndasmu mengap-mengkap kowe. Ora paham aku kowe. rumangsamu aku tok sing pucet. Lho, iki dalange apa ya ngerti? Lah piye to? Iki saiki ngaji Lain apa Mas? Apa? la in sakartum la ajidanakum Aku- wala in kafartum inna adabila sadik. Sadik. Lho, Artinya napa niku? kok sadik tok ke piye? Sing artine ku lho. Menungso kuwi diwajibake syukur. Wong ki nek syukur bakal ditambahi kanikmatane, ewadene nek kufur utawa ora gelem syukur bakal nampa pasiksan. Lah. Kupingmu rungokno, Be. Mudeng kowe. Anake kaji, Be. Sedekahul adzim. Lah, kowe kok ming ngono tok lho iki. Alah penting ayat. Kowe ngawur mula dianakne sedekah bumi to bersih desa. Bersih desa ki apa? Ngresiki jiwa lan ragane ananda fatu minal iman, kebersihan sebagian dari iman. Oh. Ora paham niki ora Ra paham. paham. Awake dhewe nek saurane wong loro weteng pondok ya. Nggih to wong kulino PK kok nggih. Iya. Ora paham kowe. PKI penjaga kelamin to. Pak Kangko, kula ngerti wong ki nek gelem bersyukur insyaallah bakal ditambah nikmate be. Wong ki kulinakno sedekah kaya panjenenganipun Pak Joko nggih, Pak Ya, Bacaki, ya, heeh. Pak Lurah iki hebat. Loh, Wong iki wayangan kaya ngene iki tidak menarik terhadap masyarakat. Dicukupi dana desa dan Pak Lurah menjadi seksi pertombokan. Lho ngono. gratis. Bro. Gawe senenge wong pirang-pirang, gawe bungae wong akeh. Kuwi calone swarga. Swarga. Sik. Gawe senenge wong akeh mesti Swarga sok mben. niku napa pun pasti. Ya pasti no. Pasti bengke to. Hukumnya pasti. Gawe senenge wong pirang-pirang kaya Pak Joko, sok mben cadangane swarga tunda songo. Sampeyan nek krungu malaikat lambene ditapuk ra balik Sik sampeyan. be. Kok sing Kemeruh. Kowe iki aja dawa-dawa lho, Be. Nyapa lho Mas Kangko kok mbok ora. Dalang senengane live TikTok kaya kepinter-pinter oke. ora aku yang ngrungokne pengajian. Anake Sunan. Lho, Weh. Sunan Diri Sunanto. diangkrek. Sunato Sandirono kok ya. Wong gawe senenge wong akeh mesti Cadangane swarga sok mben. durung karuan. Karuan. Halah omonge sapa? Omongku. Kowe sampeyan ngerti purel karaoke. Wong sing ning gone ngujang ning gone ngunut, Heeh. kae segemane nyenengke wong lanang akeh dadi mlebu swarga apa ora? Gek murah 200.000 rong dina wengi sak pijete. Ayo jawab apa saiki? Lho, Piye? Nek pancen kira mlebu swarga, sesuk rasa nyinden kabeh iki. lho lah ngopo? Dadi purel. Lho, sik. Ben mlebu swarga. Edian iki TB iki sing dikarepke ora ngono. Nyuwun sewu ya, Mbak. Heeh, genahno kuwi. Cah mung isone ngeyel tok. Ngeyel. Angger gundul kuwi ya ngangkel tok. Koclok gundul niki. Heeh. Cara wong rada pekok kowe iki. Ngapa? Nek purel-purel kae nyambut gawene nyenengke wong munggah swarga mergo ning kono kae mawa pamrih golek duit. Nggih napa mboten? Betul. Golek duit, Be. Nek penjane Pak Joko Waloyo kuwi lak ora nek pamrih apa-apa. Lek pura-pura sing tak omong kae duwe pamrih, njaluk duit utawa njaluk bayaran. Oh, Kuwi ora bakal nunggah swarga. Dadi nek nyenengke wong akeh kudu ikhlas tanpa pamrih. Iya no. Tebu Heeh. Sepi ing pamrih, rame ing gawe. kudu ikhlas ya. Kudu ikhlas. Ora duwe pamrih ya. Ora duwe pamrih. Nyuwun sewu kula tak tanglet. Takon apa? Sampeyan teng Sumberingin niki nyenengke wong akeh napa mboten? Ya nyenengke nyatane do guyu ket sore. Nek ngono sampeyan kok mulih ora dibayari karo Pak Joko, sampeyan ikhlas apa ora? Lain sarkat apa mau Mas? Mbok ora ro. Sok dik. Asidik apa dia?
Sedik. Aku tulungan to, Ndro. Apa tulung? Aku nutukne omongane jare Ndro. wong nek nyenengke Aku wong ora akeh. melu-melu, aku grupe kene kok ndak dipecat neh aku. Ora iso dipecat arep sare sapa karo Yogi Bagong, ora iso. Jarene Mas Yogi kan ngomong, Heeh. wong nek nyenengke wong akeh, Heeh. Kuwi ngapa kok Mas Yogi kene kok. sampean ngomong nek nyenengke wong akeh kudu ikhlas tanpa pamrih ben Iya. mlebu. Swarga. Lah sampean ning kene kan nyenengke wong akeh. Iya bener. Mestine ikhlas tanpa pamrih. Iya. Bar wayangan sampean ora dibayar ikhlas ora. Ikhlas warga, gak ikhlas neraka kuwi ngisor dhewe. Sak intip-intip. Lah terus nasibe sinden karo Yoga-yogi piye? Aku ora takok sunden karo Yoko sampean pimpinane kok. Lah ya aku lek ora dibayar lek ku mbayari karo wong-wong ki bayar kanggo apa? Alah dadine gak ikhlas. Tegese gak ikhlas? Lho sampean sing ngarepke bayaran kok jane arep tak lebokne swarga lho. Lah kok ngomong bayarane sunden karo Yoko piye? Omong Aku apa, ngono tarik lebokne neraka. Kose to, kowe ngongkon dalang nyemplung neraka ki pangkatmu apa? Misore malaikat dhuwure mudin. Dhuwur aku PLT. PLT. Rene. Dadi nek wong nyenengke wong akeh mawa pamrih kaya Pak Kangko iki Kudu ikhlas. kudu ikhlas nek ora ikhlas nampa pamrih njaluk bayaran kuwi bakale Iya. neraka. Saiki diwalik, Bik. Anu, Ayo. Ndro. Saiki ngene. Ayo. Lah kowe nang kene nyapa? Aku Yo, nyenengke wong akeh. nyenengne wong akeh. Ndagel to kowe? Dagel. Dagel. Wong akeh do guyu to? Nggih. Mergo saka kowe to? Nggih. Kowe ikhlas ora ngono kuwi jenenge? Ikhlas kalau nyenengke wong akeh ikhlas. Lah nek ngono sesuk isuk ora sah bayaran kowe. Ora bayaran kowe, Be. Ikhlas lillahi taala swarga Pak. Neraka. Be, ora bayaran kowe lho, Be. Ikhlas. Lho, kowe iki ta ora bayaran. Ikhlas nyapa? Kowe kok tuban rene iki ora mlaku nggawa bensin, nggawa kendaraan lho. Halah aku ngebis kok. Lho, Bis tentrem. Ndro, disekseni yo, Ndro. Nggih. Ikhlas ora bayaran lho ya. Ikhlas kowe. Tenan kowe, titeni lho. Mas Kalinggo, Pak Lurah. Iki ikhlas, ora bayaran apa-apa. Ikhlas oke. Rapok kok bingung. Lah kok kowe kok ikhlas? Loh, lah wis lunas lho. Lah kok kono diteri karo Pak Lurah dikencengi delep Pak Joko. Pak Joko. Piro? Iki Mas bayarane sampean. Lho, wis ikhlas. Ikhlas Lunas. Pak. Mosok wis diwene arep njaluk neh. Iku jenenge apa iku wong tamak. Ora segep sedekah lek encar katum. Weh. Sampeyan lunas urung? Aku wis kok. Hah? Wis kok. Lho sampeyan lunas? Wis. Lho ning ngono sampeyan Swarga. Swarga aku. kowe Aku ya wis swarga. swarga. Tapi aku sik kurang. Iku DP-ne tok e. Lho, Neraka kowe ngenteni kowe mau pamrih kok. kowe Aku wis lunas. swarga. Swarga. Iki Lunas. swarga. Aku Neraka. wong loro swarga. Lho. Swarga nggoni wong loro ra apa-apa. Lho, lah kok Aku tak ning neraka dhewe. Ngopo kowe ning neraka? Tapi sampean eling, sampean ning swarga nyumet rokok kok nyilih geni saka neraka, tak tapuk cangkemmu kowe. Biyen cuten wis kowe ning kono. Aku nek nyilih rek ning nggonmu Ora cok geni nyilih geni kok neraka. ora bingung ya Prabos. Heeh. Nganggo vape. Opo iki? Wah ora pengalaman, ora mudeng. Bocah goblok kok Bocah kowe. goblok. Vape ki tanpa geni sedote wis metu keluke. Vape kumpu. Wah, tapi apa iku? Ora mudeng. Ora mudeng, Wong ora niku mudeng, didelok pengalamane kok. Ah, iya, iya, ah. Mula nyuwun sewu, ana unen-unen tetembungan ajining diri saka lati, ajining raga, Saka busana, ajining tumindak. saka Awak. Awak. Lho, jelas. Apa kuwi? Mula Pak Kangkong iki ajining diri saka lati. Nyapa? Mergo swantene apik, mula payu larang. Ora nggur kowe ngono kuwi swarga neraka pangkatmu apa to lele iki kaya Pak Kangkong iki lho. Nyapa? Ajining diri saka lati, ajining awak saka tumindak, ajining raga saka busana. Apa ajining diri saka lati? Nek suarane apik, tembunge becik insyaallah payu larang. Pak Kangkong iki payu larang. Dadi apa-apa ning sing suarane apik mesti Payu larang. kowe ngerti sapi. Lho, Sapi suarane piye? meh Apik apa elek? elek. Nyapa kok payune sampai 30 yuta 50 yuta. Genuku ndasmu lho iso sapi kuwi. syukur. Iwangi Bos. Cah cilik kok minter Ayo, iki. kowe buka iso nutup uduan. Biasane tak umbarne gak tak tutup iki, Bos. Tutupen. Jadi nek sapi iki payu larang ya. Suarane elek tapi payune larang. Tapi kan beda, Be. Apa? Ajining raga saka busana. Apa? Nyuwun sewu, Mbak-mbak iki agemane apik, mesti payu larang. Ha. Aku nganggoku ya becik. Pak Kangko agemane apik, payu larang. Apik maksudnya piye? Apik tertutup, dadi ajining raga angger tertutup mesti payu larang. Goblok kuwi. Kowe ora tau sobo karaoke. Purul-purul kene buka ki dalane malah larang, goblok. Sing tertutup malah ora payu. Wah, kowe sik cilik ora tau sobo ning kafe dangdut.
Kok panggah kalah kok, Nduk. Ayo ndas kok digo tutuk-tutukan koyo semangka ya. Si ketiga mau apa? Aji ning awak saka tumindak. Ya, iki contone Pak Joko Waloyo, tumindake apik senajan biyen sopir 23 tahun saiki dadi lurah. Mergo tumindake karo masyarakat apik. Beda. Lah beda kaya tebing nek nyuwun sewu lho, anake kula cita-cita pun jelas Mbak Cangik. Ya. Cita-cita polisi. Polisi. Mergo bapake ya dhuwur dadi Ya. pas. Dhuwur matamu sak mono kok dhuwur. Wong kowe ku ndek anak-anake anakku sakmene iki lho, sak aku kan iki lho. Sak mono kok dhuwur. Jenenge cita-cita ki entuk to. Entuk. Beda nek karo kowe. Ngapa? Anakmu cita-cita kok dadi maling. Lho, mestine ki bersyukur. Loh, kok iso bersyukur ki? Anak-anakku dadi maling ki mestine berterima kasih karo aku. Loh, anak maling kok berterima kasih. Anakmu dadi apa? Polisi Anakku dadi apa? maling. Lah nek anakmu dadi polisi nek ra ono maling, arep nyekel sapa? Pikir. Loh. Bos Iya, ilangi, Pak. Bos. Iya. Iya, Pak. Oh, bener. Tur nyuwun sewu lho. Heeh. Maling niku penggawean sing secara norma niku elek, tapi secara agama niku apik. Loh, Secara kesopanan itu apik maling. Yo elek to, Be. maling kok apik iki lho. Nyuwun sewu, sampean ngerti dokter. Ngerti? Dokter niku iso entuk duit akeh. Niku kan ndongakno muga-muga akeh wong lara supaya iso priksa ning dekne diobati waras, dekne akhire entuk duit akeh. Ndongakno akeh wong lara mboten? Iya. Mbah Mudin iso entuk binat akeh, ndongakne akeh wong mati. Ben diundang kono kene akhire ndongane akhire entuk duit, bener apa ora? Ya bener iki. Tapi nek maling, Piye? mesti dongane apik. Dungane piye? Ora mungkin maling iki aku maling sampeyan tak colong. Terus aku ndongakne ngene. Tak dongakne Mas Kangko muga-muga duwite akeh nglumpuk, nek wis nglumpuk terus tak colong. Dongane apik ora? Apik. Apik sampeyan timbang dadi dalang enak maling, Pak. Wah, cok, maling. Hasilnya piye hasilnya? Hasilnya wah, mergawe sedina kena gimangan 3 tahun. Wah, lah kuwi nyolong apa? Loh, nyolong saanane to, Pak. Heeh. Nyolong peniti. Loh, nyolong kok peniti lho ki apa? Ning jerone sepeda motor. Jadi sak sepeda motornya dicolong. Alah kere Niku. lho tapi maling ki yo elek to, Be. Ngapa? Wong maling ki senengane gawe Kriminal kuwi, kriminal. Gawe kapitunaning liyan nggih. Sing penting iki kan guyub rukun siji. Apa? Bersih desa niku syaratnya mung siji. Apa, Mas? Kabeh wong ki padha guyub rukun aja nganti tukar padu. Heeh. Leres ta, Pak? Betul. Sing penting wong Gotong royong. nek kepengin desane mulya, wong sakmene kae kudu ngerti apa to sejatining urip kuwi. Lho, Kok sampeyan mesti ra mudeng. Kok teko sejatine ngurip. Urip niku napa? urip ki iso melek. Jangkrik. Ya bener toh iki wah sing ora pengalaman. Wis balura salah nanggap dalang iki. Lah ya Bener toh, Urip Be. kok iso melek. lah, mati pra merem. Ayo, urip ki ya mlebu metune napas ya. Heeh, Bos, ya. Hmm, Heeh. iki. Sampeyan niku dalang lho. Artine modal piwulang. Urip niku napa? Iso bah. Kabeh wong urip ya iso obah, Pak. Heeh. Lah nek wong stroke ya ora obat to, Bi. Masih sing lebih spesifik. Yo, bernapas. Dalang iki wis jan ngalah-ngalahi paut mayare. Lah piye? Lah saiki nek Nek sampean pengen ngerti artine urip, sampean kudu ngerti ana ngendi dununing kayugung susuing angin karo banyu perwitasari sangkan paraning dumadi. Kuwi lakon bendina tak lakokne Dewa Ruci. Nggih, Bima rugi. Dewa Ruci. Ruci nggih niku. Piye kuwi maksudnya? maksudnya piye? Sampeyan tau ngaji ora? Ya tahu. Nek pengen ngerti artine urip kuwi sebetulnya lewat ngaji pun saged, Pak. Saka huruf hijaiyah. TPA. Alif batak ana pira? Alif bak tak ki ono pira Bu cacahe? 30 termasuk lah. Sampeyan ngaji pura to jane iki. Alif batak ana 30 pira ngono lah. 30 termasuk batak lah. 30. Alif batak iku ana 3. Kok iso telu? Alif batak. Lah sajim kakoke. Sing takok sak jim kok sapa? Tak takoki ngene ra ngerti lho. Jenengan ngerti warna. Ngerti? Sebutkan 4 warna dalam 1 detik. Heeh. Apa? Abang kuning. Ah, wis 1 detik. Lho, 4 warna dalam 1 detik. Abang kuning. 1 detik, 1 detik, 1 detik, 1 detik. Sik turu ngomong lho. Sebutkan 4 warna dalam 1 detik. Iso apa? Ah, wis 1 detik, 1 detik. Lah kowe apa iso? Iso. 4 warna dalam 1 detik. GI. Apa iso, Ji? GI niku abang, ireng, kuning, putih, 4 warna. Mulane to main, ben ngerti. Oh alah, tiba malah pekat iki. Sik iki. Urip mau piye urip mau? Sampeyan nek pengen ngerti artine urip sampeyan belajar ngaji, Pak. Saka huruf hijaiyah alif fathah a, alif kasra i, alif dhamma u. Sing diwaca a i u. Artine aku
aku iki urip. Dadi Paham ora? Paham. Alif fathah A, alif tasroi, alif doma U. A I U. Artinya aku iki urip. Nek ora ngerti dicatet. Iya jangkrik. Iya. Kowe kok ya ben Pinter. bener dadi Dadi Mbah Sukron ngerti terus kanggo ketok menjilo iki lho. mergo wis apal aku iki urip. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale saka apa? Urip kuwi asale saka bak fatkaba, bak kasrobi, bak domabu, Diwaca babi bu. Tegese? Bapak rabi ibu. ya bener. Ikrok loro Pak aku Pak. Ya bener Be. Iku ana artine kabeh Pak. Bapak Rabi Ibu. Akhire tukul awake dhewe lah. Urip kuwi diwiwiti saka kapan? Urip kuwi diwiwiti saka kapan? Urip kuwi diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu, Diwaca tak titu. Tegese? Balita nganti tuwa. Siklus kehidupan sing jenenge urip nggih niku. Lah wong urip iki sing digoleki Kudu gendaan. Niku lho Pak kuncine. lah apa kok tekan gendaan iki lho. STMJ Pak. SMJ kok. Salate terus maksiat jalan balance seimbang lho Pak. Iki malaikat ora mumet lek nyatet. Halah wong sing dadi PLT. Iya. PLT apa malaikat iki? dhuwure mudin. Wong ngawur edan iki kok ora kena jenenge wong urip ya tumindako sing apik. Sing penting namung nderek ndedonga. Iki muga-muga warga desa Sumberingin, Pak. Heeh, iya. Insyaallah paripurna nggone ngadakno acara bersih desa kabeh cinaketa wonten ing rejeki, tinebena wonten bilahi. Heeh. Ical sukertanipun murah sandang pangan, Papan. rejeki ingkang lumintu insyaallah seger waras, boten kekirangan napa-napa. Iya to, sing penting iki muga-muga Sumberingin Mas TB, Mbak Cangik, Nggih. dadi desa-desa sing balbatun, toibatun, warafun gofur, gemah lo jinawe. Betul. Sedaya perangkate sehat. Betul. Nah, iki kula ugi ngaturaken sedaya Bapak Kepala Desa sekecamatan Sanan Kulon ugi rawuh. Betul, Pak Camat ya rawuh. Pak Camat sampun kundur. Oh, sampun kundur. Oh, Mbak nggih. Siti sampun kundur. Nggih. Wah, niki komplit. Heeh. Niki angsal niki nggih Boleh. menampilkan khusus. Khusus apa? Niki badhe nggarap sandiwara ketoprak judule Minak Jinggo, sunane Mbah Lurah. Pak Joko mau ngersake. Oh, ngono. Lakon Minak Jinggo, kula sing dadi Jinggo, Hah? niki dadi Dayun, Punjung. Punjung. Nah, Punjung iki dadi Apa? iki. Iki. Ora gelem. Tulis. Wes iso. Iki. Niki Pak, ceritane niki Dadi apa kuwi, Be? Kencana Wungu. Ceritane piye kuwi? Rabine Ceritane kok- sing. Kula nagih janji pengen rabi Kencana Wungu, tapi Kencana Wungu ora gelem. Heeh. Arep tak perkosa terus sampean dadi damar wulan nulungi. Sampean kok dirakut tapi sampean etok-etok gelem. Ya emoh nek ketoprak iki Damarwan emoh. Potongane iki mesti gelem nyapa ora gelem. Cangkemmu. Kaya ngene. Sampe gelem apa, Bos? Hah? Gelem. Nih. Kuwi Sampean Bos. dadi anu nggih, damar wulan nggih. Ya disiarne. Masa aku dadak tampil barang apa? Mbok mungkin dalu tulung mriku. Oh iya. Sampean iki Pak Mbah Sukron seringane remenane ketoprak. Sampean paling gak kan lho. Sampean dedeke dadi damar wulan pantes, Pak. Oh iya. Nggih. Iya. Damar wulan iki dadi Kencana Wungu, Kencana aku Wungu. Minyak Jinggo. kowe Dayun. Nah, tapi lek minat jinggo dandane aja ngene to ya. Oh iya no, sing sangar ngono no. Namanya ketoprak itu harus totalitas dalam Iya. penampilan. Pak etok-etok lho, Pak. Oh iso ora etok-etok yo totalitas. Nah, piye carane dipacaki sing apik ngono. Kencana Wungu ya. Nah, iya. Oke, sik Bre tak dandani Bre. Tabono. Ah ya. Wah iki kowe engko tak tekoni ratu ya. Anu gak usah basa. Kowe gak usah basa, engko kowe tak arep tak gandrung terus kowe ora gelem. Melayu terus kowe tak oyak-oyak ditulungi karo Damar Wulan. Terus kok Damar Wulan mbok rakut. Terus babu. Ya. Damar wulane moh. Damar Wulane etok-etok Moh, moh. lah kene tak dandani sik. Nyapa to ngene. Wong iki jenenge minat jinggo kowe ora tau ndelok minat jinggo kok Be. Lho minat jinggo iki ya dandan ngene iki. Lho, Minat jinggo yang ngene iki to Be. 4.000 dicontengi, Ndru. 4.000 piye? 4.000 aku tiba aku mau 250 kok. Mulane aku kudu ra mangkat ayo Be. Wes. Wijane brengas apa mimisen. Ya. Nganggo tok-tok ora? Aku dodok to Be. Lah Sampeyan anu Mas Faisal dodok. Damar Wulan nggih. Ya. Oh, iku dodoke Be.
No. Lho kok noi? Iki ngono ra, Bro. Iki ketoprak. Kowe ya ngomong tabuhane piye ngono lho. Kowe aja nesunan to. Iki sering gampang nesunan. Blitar iki gudange seniman toprak kaya. Ya sabar wong kowe nabuh ki ya sok-sok beda-beda to penyajiane ketoprak kene karo kono iku. Allahu Akbar. Urung subuh. Jan iki. Ngetes kentongan enak Oh ora? iya ya tabuh sing bener. Oh iso dibae. Jane ketoprak kok. Ketoprak campur parge, Pak. Iki wae pas gandeng ngono. Dimas tuk nek wae jane, Pak. Aku dadi apa kok rambut teko iblat? Dayun wi mburiku ngene. Oh iya. Joget ra iki kok. Ora usah, langsung trepek tuk. Tulung ndak tak jleng, tak ya. Iki ketoprak apa metu pocong? Dan aku gak serius kok. Wes iki ketoprak gaya baru. Lah suarane anu piye minajigo. Mlakune piye? Kasine piye? Lho kowe ketoprak pakmu ya ketoprak. Anu ngene ya. Ya pincang Pincang paling ya? gak gejik pincang. Lah aku piye? Sowoy. Lho. Dayun ngene iki. Dayun. Dawuh ora. Iki kok ana wong ayu moblong-moblong ning kene yo. Iya ora. Suwengi ngene terus sayang-anyangen ya betul. Aja sitok tok ya yo. Iki kok ketoke kaya Sokor we. Becas iki. Yo. Kaya pas ta beda meneh. Yo. Mas metu 100 mercon lho Mas ya. Yo. Kowe kudu mbok not wong salahmu kowe njaluk kono kok. Iki terakhir, terakhir iki. Mas mercone gawe sesuk simpenen kulkas dhisik. Lah ngopo? Dayun. Dawo, aku sing minak jigo. Aku nandang mbok celok-celok kok. Ngetan bali ngulon lurae. Ketoke tenanan jebul kok wis ora kelakon. Dalan sepur dilompati lurae. Opo? Nek parean jeng elang to. Diajeng kendang ngono nek kuduk. Diajeng kencana. Kowe iki Tekaku ning kene ana 5 perkara diajeng. sing nomor 1 apa lurae? 1 maca Quran sak maknane. Sing nomor 2. Wong kang loro wong kang soleh kumpulana. Nomor 3. Dene kakak telu salat wengi lakonana. Ya ngono ya dia. Kuwi tombo ati lurae. Kuwi kono tombo ati. Aja diterone. Manut tak dadi karo aku ya wong ayu. Ngomong-ngomong. Ora sudi aku dadi bojomu. Anu nang mengke lho. Aku ora gelem dadi bojomu ya Mina Jinggo. Oh ngono. Ya manut to. Ya, coba. Wong ayu kencana wungu. Manut to tapek bojo ya wong ayu. Wak ketekur. Wok keteker sikil pijet kentolono. Pijet iki kwalik le ngomong. Pijet kentol, pijet ana.
dadi bojomu ya Mina Jingga. Pripun? Lurahe. Piye Minak Jingga piye ngono? Cepet sawune mentah. Maksude lurahe. Diempet-empet saya ora betah. Saene pripun lurahe? Bocah wedok nek alise ketel ya Yun. Piye lurahe? Mesti ketel. Apane? Rezekine. Manut tak pek bojo ya wong ayu. Ora sudi Mina Jingga. Kaya miabi ya. Pripun lurahe? Apa aku wong lanang sing kurang elek? Kurang bagus. Ya bagus. Dene kowe nampik katresnanku manut ya wong ayu. Mina Jingga aku ora sudi. Pak Joko, Piye? wonten kamar kosong. Enek mau kamar mandi malah Arep enek tak kancing. Iya pisan wae. Anu, Sendro. Oh, selek. Ya digandrung no jenenge wong ketoprak iki kebak seni lan budaya kok. Dirongrom nggih. Sendro. Ana apa? Sendro Mas, Slendro. Slendro iki sing madurene kuwi lho. Mas iki tak kon mindar ini lho, Pak. Ora iso ya ora usah budal. Keprok karo tabomu Sol Faisal. Kowe kan dituwapo ndas suara Pak Kus ngapa. Kene. Ihi ngono. Anu pelok ya, Pak, pelok. Pelok. Anu surik malih wis metu kok mau kok sisi deman. Nempo barang. Anu 6. Kangenku tanpa upama. Dayu. Dawuh lurahe. Aku kok tukokno ndok ya ya. Nggih napa lurahe? Tak gawe jamu betuk wong ayu. Mergo kowe ape? Mong sliramu kang dadi manuta ya wong ayu. Tak ina. Ayo. Engko kena gelem karo aku terus sakit gaya ngene. Tinggi. Oh, sing kaya ning TikTok iki to. Mong sliramu kang dadi telange ngati. Apa aku kurang bagus? Kurang bagus kowe Mas. Nek wis mlebu aja mbatokne. Nek mlebu 5 menit wae ya. 5 menit terus kok terus ya. Guyu terus ora tau ngejak. Sapa Be? Bu bos wedok iki lho. Ora tau ngejak kowe. Ora tau Sing ngejak sapa dijak? sing ngejak Mbah Sukron malah. Mas Kalinggo. Mas Galing. Wes lawas anggonku nunggu. Ayo, yo mlayu ngono, Nduk. Mbok rada dicekel to lurahe. Ayo mlayu. Ya. Jan kaya pitik lho, Pak. Pitik babon karo jagon mesti nek sadurunge kan diper. Plek terus jagone nangkring. Iya. Lah jagone sapa? Jagone yo Aku babone. Joko. Nyapa kok Joko? Dayun. Aku Dayun no Joko Pak Lurah. Nyapa Pak Joko? Dayun. Nyapa Pak Lurah takjak toprak brenginya. Pak Lurah iki sing nanggap kok. Amung tansah leno. Laledo. Do kok leno kok. Wong kan durung iku salah rapopo yo. Ayo teman uto karo aku yo. Emoh. Engko tak begel. Untumu tak pasang begel. Lho lah wong bojomu ngegerne wong ngono kok. Kaya bojoku, Pak. Ngopo? Tak pasang begel tapi lewat BPJS. Heeh. Dadi kawate gawe kawat ram. Wah. Terus piye? BPJS, Pak. Terus piye? Jadi dokter itu selama 3 bulan jangan sikat gigi ya, karena ini kawatnya kawat ram. Oh iya. Nanti sakit. 3 wulan bojoku ra sikatan, Pak. Wah, Terus? jenenge isi lombok isi tomat ning untu so tukul, Pak. Metu kembange lho. Bojomu iku belan apa cangkeme kaya pot. Pot. Mong sliramu kang dadi telange ngati. Terus mi? Oh,
Wes lawas anggonku. Ayo mucuk-mucuk ora apa-apa ya. Nunggu ya kono golek jebar, golek jebar. Mas. Kene tongko ditulungi karo Damal. Kene lho Yup. Kowe ning kono malah digawe tambul. Tambur sapa? Wis cam mendem-mendem lho. Among tansah lelena ledo. Ngeling ngono. Rikala jaman kepungkur. Sliramu rasa diwarai. Rewet. Sliramu nate ngendika. Tresno lah. Terus diajeng kejebuk. Nyapa? Nyapa latu-latuku Mbak Osro kowe. Kencenemu. Tak gawe cara alus kowe ra gelem apa kudu tak rudo pare peksen papang kene. Manut. Ana tak dadi bojoku ya wong ayu. Ora sudi aku dadi bojo. Manut. Apa tak prawosen papan kene? Piye? Sampeyan ku damar wulan ora gagah belas. Lah iki tak gagah-gagane. Dodo dibuka. Dodo dibuka. Jepit. Sikil begagah. Begagah. Karo mlaku. Etek. Ini lho. Damar wulan ngono kuwi dodo buka. Buka. Bongkoke jentit. Tit. Nah, begagah. Begagah. Mlaku. Iki kaya wong bar sunat ngene iki. Apik iki. Heh? Daerahne larang kuwi ayo kono. Iki piye? Wi njaluk tulung kalih jenengan. Heeh. Mayu. Ayo, balikan kok. Tok. Ayo, manut tak raos sapa kiri. Bro. Loh, kok bro to? Bro matamu picek. Syukur. Kaya kancaku. Sapa? Kowe kono las cocok to? Sapa kancamu? Peka. Oh, Pak Kanto. Sopo kowe wani ganggu marang ingsun Minak Jinggo, Aku Panjias Moro Bangun. Sik to, Bek. Emang Temak, Pak. ngomong ngono, Bek. Iki lakone Damar Wulan Ratu. Heeh. Kula niki dadi Minak Jinggo, iki dadi Dayun, iki Kencana Wungu sampeyan Upin Ipin. Damar Wulan asmara bangun. Yo. Damar Wulan aku. Ngo kene. Nyapa dene kewaning gonjak marang garwaku, Sing gonjak sapa? Iki sing njaluk tulung karo aku. Sampeyan seneng karo iki? Mbok rewangi pecahin doco utang ludira. Iya. Tenan. Oke, ra apa-apa. Gandengen nek wani. Lho, wani. Sampeyan ngepek iku ra apa-apa aku. Aku tak karo ki luwih empuk. Lek iki sapa ta, Bek? Alah, iki emban. Emban. Ayo. Ayo. Balik to ora? Milih ndi? Milih Kencana Wungu. Ayo. Ayo kowe ngisor apa dhuwur? Aku sak pawae sak sirmu. Wah, kok ngarep apik, wong mburi yo. Masuk. Tenang ae to, awake iki kowe sampe diremuk iki pokoke. Milih ndi? Milih iki, sampean iki apa iki? Iki apa iki? Ayo, milih. Milih iki. Ayo, sing Ayo. kalah dikai wedak. Lah. Ayo, kene iki wedake. Kalah pedang. Ayo, ra iso. Ndi wedake, Mbak. Ayo. Kowe ngekeki aku pilihan loro sing padha abote. Hah? Pilihan telu pilihane. Telu apa? Siji Anis, loro Prabowo, telu Ganjar. Bar wis rampung jan. Rampung. Ayo kon milih Be, ora iso milih Ayo siji-sijine. pilihan iki apa iki? Nek iki ya siap-siap nggawa sandangan kok metu. Ah, tenan tak golekno kos-kosan. Tenang. Redor ae Be, redor. Sing kos apa? Sing kos kono no. Oh sing kos kono. Be, kowe ora ngerti to lho, aku melu kono ni matane. Oh, iya. Aku melu kono. Usir minggat. Kamare tak goni gitu. Awake berjuang kok bengi terus. Oh iya. Aku sing video ya. Ya, live streaming. Iya. Oke. Ayo, Milih iki, apa iki? Wes, milih iki apa iki? Pilih kabeh. Ora iso. Kelakuan iki lanang iki ngene iki.
Piye ben ngerti wong wedok ayu bojo siji ra kurang san. Mesti senengane wong loro, wong lanang enggak kok tak pegat. Ora serok, ora sutul rawajan, ra melok, ora kendel radian iki lho gambar. Iki lho gambar. Wong dalang kon milih, ayo sampean milih iki apa iki? Milih salah siji. Iki dalam konteks apa? Lho, Dampar Wulan. Daman Wulan ya iki no. Kencana wungu. Kencana wong ngono. Ning ngono iki buat mie. Lah kuwi mban kan aku ora nek urusan karo mban. Ora ana urusan. Ora. Oke. Sapa wonge kurang? Dung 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 ding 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 deng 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 ding ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong ding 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 ding. Modelmu Pinocchio. Wes. Wes diramong to ceritane iki. Wes. Bar ketoprak syaratnya bar. Iki Arep golekne musuh karo Mas Kangko ya ning ngene. terus Nduk, lagune apa Nduk? Ya ditembangke no. Gelok lawak napa Pak? Apa? Oke sing nyuwun lagon kok. Nggih. Ning aku aja kok kon duet aku lek laguwe ora patek apal bangsa lagu-lagu. Nggih. Heeh. Yo, ki enek musike barang lho. Oh nggih. Siap. Niki Ono anu musike. nggih. Heeh, apa? Satu, coba. Anu sing rong nembange mau punjung. G mayor, G Ah, ya, mayor, punjung. G mayor, G mayor, punjung. Ayo, punjung, ayo, ayo. G mayor Mas. Yo, coba. G mayor oke. Ngomong jalukmu piro Iye. ndang cepet kondo selak bojoku teko aku ora popo yen kacek 3-5 sing penting kowe ora digawa Pak Joko. Sik to, Pak Joko kok iso nggawa karo Mbak iki? Nanggap Mbak Punjung buat acara panggung hiburan. Oh Nggih, masa yo kurti kacake 35, Mas? Alah 35 itu wedhus. Oh, nek 02 02 bekecot. rolas Jaran. selikur. Anu kafe dangdung. Oh iya. Wah, yo alah Mas keringetmu kok kaya ngono. Lagunya apa Pak niki Pak? Lagune apa lagune? Yo sing duet no sing tren saiki. Oh, oke, anu Apa kae lintang asmara apa kae? Lintang Asmoro. Ya. Ah, ki akeh duet ki. Lintang Asmara. Ya. Nggih. Nggih. Pamundutan kathah nggih. Mbak. Wah, kathah ki lek diwaca ora enak enteke iki sing nyuwun lagon Ini anu, pirang-pirang. Pak. Tapi pamundhut saka panitia kan wis diaturke mau. Nah, iki karek bebas wae sing berbau campur sari. Ya. Lintang asmara duet karo sapa? Karo Pindro ya? RTP. Nah, yo. Katakan ya Mas Suro. Gamelan plus musik. Yuk, kaya ngomong. Aturke. Lintang asmara dados. Jas. Mas CB, Nggih. ini belum lengkap kalau Pak Lurah Kalinggo Purnomo Purwojo diatur tindak panggung. Siap. Iki. Gue duet karo Bu Lurah. Oh, nggih no. Siap. Mangga Pak Kalinggo. Oh ayo, support musik ayo Mas Suro, Mas Kalinggo Purnomo, Mbak Arpe, Mbah Sukron Suwanto. Ayo. Ayo Mbak Putri, cuma nang sisa. Bose iki Dik B. Wah iki bagian sambatan lho. direktur pelaksana. B, nek B. Kalau sampe nek Mbak Lurah munggah diringi granat. Apa kok granat iki? Nah, nggih. Sik, wis gentek sik merjane. Nggih. Mau rong tak sore gentek sik. Dor. Dor. Ngantek jam 8 esuk ya gathuk. Oh iya. Wah, Sampun, wilujeng sampun. dalu Mbak Lurah. Tulis dalu Mas Wah Adi. iki Mas Hendro, Mas Kalinggo iki
Kang Masipun Mas Kangko. Oh, Mas Kalinggo. Jadi nomor 1 ku Mas Kalinggo, nomor 2 Mas Kangko, nomor 3 Mas Cahyo Kuntadi, nomor 3 Dik Retno Dewati. Jadi Mbah Sukron kalian Ibu Nggih. niku anggenipun nglairke Kang Putra niku terdiri dari 4 unsur. Lho kok saged Mas? Siji ku Kanalendran, loro. Siji Kanalendran, loro kapanditan, telu kasatriyan, papat kadewatan. Jadi raja, pendhita, satriya, dewa. Wi. Nek mikir nganti ndase Lah kemebul. pripun to? Kalingga niki biyen niku mergo Mbah Sukra niku kepengin duwe anak sing iso dadi raja, kaya raja Kalingga. Mula Metu Mas dijenengake Kalingga putra. Terus keloro duwe pendhita, pengen duwe anak sing kaya pendhita sing diwedeni wong. Sapa? Akhirnya ngimpi ketemu kethek putih Anoman. Anoman. Dadi Asu. Anom Dwija Kangko. Anom kuwi Kanoman, Dwija guru, Kangko ku kondang. Dadi kene iki. Kethek putih sing dadi guru sing kondang yo cikal kawite Mas Kangko niku. Ya akhirnya ora cuakon ndasmu. Cahya Kuntadi Cahya mergo Kuntadi. saka senjatane Karna. Panakunta kuwi sing metu cahyane Cahya. Kunto Wijaya Ndanu. Lah, dadi kesatriyan terakhir iku kadewatan Retno Dewati. Sampurnaning anak telu diwenehi putri siji minangka sampurnaning urip terus diangkat dadi dewa. Lah, niku sejarah. Dadi sing enek ming nomor 2 ya Anoman. 4 5 aku jane. Lah, Tapi terus aku metu ning mbok liya ngono. Lah kowe ora duwe trah Kanalendran blas to, Be. Nggih. Kowe lho sing dalu Mas Kalinggo. Wilujeng dalu Mas Lendro, Mas TV, Mas Kangko. Nggih. Derek mangayu bagya dalu menika pargian bersih Desa Sumberingin. Mugi-mugi dipun pujikaken sedaya Sumberingin tansah guyub rukun ayam tentrem. Amin. Sedya warganipun pinaringan bagas waras. Amin. Pinaringan panjang umur. Gampil anggenipun pados pangupa jiwa. Bapak Kepala Desa Pak Joko Waloyo, Wisoho perangkat tansah pinaringan amanah anggenipun momong warga masyarakat. Bahasaku wis lancar ya. Lancar, Pak. Permadani. Sampe permadani. Permadani karpet. Podo. Adike loro dadi dalang wayang kulit, adike dari dalang wayang kulit dalang manten ki sing barep dhewe. Aku yang ngetut Andi TB, tibake podo. Padha piye? Aku ketua bidang seni budaya ning Permadani Blitar, lah iki yo ngono ning Tuban, podo dadine. Iya, sip. Tapi khusus Andi TP khusus rengkeping wicara bagian budal jenazah ya ta. Ngono MC budal jenazah. Loh, di MC ini lho budal jenazah saiki. Napa nggih to Pak Lurah? MC ini nggih. Ngono kaya padha karo nggenku Pak ya. MC. Nggonmu piye, Be? Gonmu piye? Sing dadi mudin iki bekas MC dangdut, Pak. Heeh. Jadi nyarno dadi mudin, MC dangdut pensiun dadi mudin. Ah. Nek nyarno nggih gawe cara dangdut, Pak. Piye? Mana sing mati jenenge siapa? Suto ya. Suto. Hadirnya bersama dalam keadaan yang berduka kali ini. Bapak, Ibu, Adik, para tajiah semuanya, kita di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Ya Allah. Yuk kita sambut mayit yang satu ini. Ya. Ada si Suto, Ganjel. Yuk Suto kita berangkatkan diri oleh New Palapa. Kita di atas modene koclok. Iki mudin genmu. Terus mati saiki. Ya wis mati ya wis. Karena nyara terus mati. Nggih. Nah. Nggih. Monggo niki duetan apa, Pak? Mas Kalinggo badhe duet menapa Wonten request napa mboten? Mboten pun sak penake mawon, Pak Lurah. Dewa Trisno mawon nggih, ngerti Wah, rame Pak. oke. Kadung rame. Dewa Tresna nggih. Nah, iki nek ora kleru karyane Ki Rudi Gareng. Ya. Nah, iki uga dimonitor bolo-bolo saking Jawa Tengah Dalang Simon lewat channel nyimak Mas Kangko, Mas Ngadinu Jakarta, nggih Mas Joko Pilang Kenceng dari Madiun. Oh, nggih. Nah, nggih. Oke, kateran wilujeng dalu. Tasih wonten Mbah Lurah Sanan Kulon. Oh, nggih. Mbah Lurah Dayu. Wah. Langane ning jenengan kudu ditagih kapan nanggap Kangkop Mas Kangko neh. Ya, Wonten oke. Mbah Lurah Maliran. Dayu ya, Dayu. Ah, ya. Oke. Mbah Lurah Berja pun kondur apa dereng? Kondur. Muntung gak mergo sumber karo beringin nanggap Kangko terus Berja panggah pake ae. Wow, kuwi malah asepe sing ampuh dhewe iki ya Mbah Kong kuwi Iki lho kok. gara-gara TB mau lho. Lah nyapa kuwi? Nyapa to, Pak? Dikompori TB ya. Mbah zaman mau nanggap
dalang sepuh. Oh, Mbah Sumerjo to. Oh, mau kompor itu mau. Sampeyan sutradarane yo pilih kasih. Mbah Sumberingin kei Mas Kangkong, sampeyan dikai Mas Cahyo Sumerjo kei Mbah Sukron. Enggak, sesuk bintang tamunya Mas Kangkol. Berjo. Ya. Ah, iso. Monggo Mas. Yo, diaturke Dewa Tresna. Yo, dados. Terima kasih.